Lho, buntute ndi Mas Kli? Ana angin ta? Ana nek wing sak mono muluk kuwi. Nah. Ayo, heeh. Biasane to Mas Kli. Oke, guys, bersama Mas Kli kembali nggawa layangan anyar terus sih. Koleksi layangannya Mas Kli itu banyak sekali, Bosku. Iki nggawa apa Mas Kli? Kobra. Wih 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 medeni ora nyopot. Wah, aku krek-krekan lek buntute lek. Stimiwir. Oke, oke, oke. Yo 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 diket. Yo diket langsung ditarik yo. Oke, sekarang mau ditarik, diterbangin ini. Miring terus. Ayo. Oh, kamu yang narik tuh. Mas kok ini, weh, kamu nariknya ke sini. Nih, ke belakang sini. Anginnya nyerong sama Mas Kli kayak kemarin saya stres. Ayo iki dipier. Oh, di sawah dulu apa ya? Oh, tolong. Mas Kli lo yang meminta lo ya, bukan saya lo ya. Oke. Ini masih jadi panitia lomba, guys. Seksi penarikan benang karo penarikan barang gaib ya, Lek. Oke, bolo iki saiki ngetutke Mas Bolang. Mbah keceblos. Wah, layangane nguluk kene saka kono kek. Dueng kobra. Gue sikur sing narik ugal-ugalan wae adoh men wae. Oke, layangan ular kobra. Ekornya panjang sekali. Wih, dawane semono iki. Wah, ae nguluk bolo. Waduh, guys, kobrone medun, guys. Lagi golek mangsa kene ngisor kene.